Hey Mas, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, sepote Mas, lo kai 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 anakan kebune. Yo, alalalah, marani ke piye kai? Spot rawa ya Mas. Cuacanya mendung Mas, nggak ada panas, mudah-mudahan haup. Oke, kita langsung nguncal Mas. Siap rapatkan barisan. Malah mau steng loh. Oke, balik teko ngomah lah Mas, kon celenti iki bojone iki ngene iki. Pokoknya ini siap puret lah ini. Iki jan iki wae lho karo masamu iki piye iki kon ngantol. Yo tahanan. Banyak kok. Iwak semene ngantek ngubet-ngubet ning suket Mas. Ayo selep tenggelamkan. Lala, kilo, yo, kilo, kilo, kilo,
sih mancingnya sampai sini dulu. Mendung. Oh, hujan ya masih. Kita lanjut besok lagi. Cus. Gitu kiki. Dua ekor masih. Syukuri. Kan harus kilo lagi. Hah? Kilo eneng lagi. Hampir lah. Rong kilo tahu aku nang kene. Pitok. Rong kilo rong on. Kilo long on. Ya ampun. Hewae mulai tre tenan ae iki. Sandi aku ya. Yo. Suun ya. Yo. Okay.